Bismillahirrahmanirrahim. Wa harfu ta uta huruf ta. Iku dikohril a'da kang meksa pira-pira mungsuh-mungsuh tendang mungsuh-mungsuh sampean. Wa idha bi alami sudah ngilangi penyakit ngelu, sudah ngelu ndas ngelu cekot-cekot. Wa khifdil maulud joko bocah kang dilairno wedok-edok bisa ning dhewe anak sing dilairno ngirajae huruf ta. Bisa nata ning uri diterangno. Ma'al hawam satane gegermetan bocah cilik biasa cah campurono iya kalau jengke gak ada apa iya nenek kini gak ada parno omay enak buji negara pinggir jaten wo buyar watak wiatir insalan nguatakan menungso almas yang atasnya melaku cek kuat melaku kuat kerja wajal bir zabun lan nekakno zabun ini apa nek wong warung cek warung lari sih wong sing marung malah jenis zabun apa jenenge lengganan nang zabun iki cek akeh lengganane nalikane sampean gawe warung gawe toko akeh sing tuku wong sing tuku jenenge zabun apa lengganan wah sak karepe waman ila ahlami robi ala nyegah ngipi-ngipi kang ala juga ngipi kata ula cokot pisan waman i asarin niron tak sinan nyegah labeting piro-piro geni-geni. Geni ku gampang lho cah nek panas kobong. Omone saiki akeh alat gak karu-karuan. Wali ziyadatil qohri nambahi ziyad fahmi. Nambahi pengertian-pengertian cita tambah pinter sampean. Wali man il hamiyat panjogo piro-piro panas-panasnya. Wa ikhroki amakini atak ngobong piro-piro panggunan-panggunani mungsuh panggunani mungsuh sama cek kobong kabeh wa izalatil balata ngilangi sebel ngaji gak iso-iso karena sebel suwali cerdas bahasa Indonesia apa? Bahasa Indonesia nih ayo wali ane cerdas wa ihdo'il arwah anundukaken pira-pira roh-roh arruhaniyah bangsa rohani jin setan bekecil tunduk kabeh ring sampean wa harful ya'i wis wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.